Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Wilujeng Putri Wigati, kelas 11 TKJ 3 absen 3 doso kalih. Treks pranatacara siraman pengantin wanita. Setunggal pambuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh sedaya ingkang kinurmatan. Kula aturi sugeng rawuh wonten griya dalem Bapak Ibu ingkang dinten menika badhe nglaksanani upacara adat siraman putrinipun. Mbak, minangka pralambang pangresikan lair lan batin saderengipun tumuju dumateng gerbang griya tangga terpalih yaiku griya penganten. Kawula minangka pranatacara badhe nderek nglantraken jalannya upacara adat menika kanthi runtut lan tertib. Mugi sedaya saged ngakempal kanthi tentrem lan pinaringan rahayu. Kalih pamasangane BKTP. Saderengipun acara siraman kawitan kanthi pamasangan BKTP. BKTP punika minangka pralambang panyuwunan berkah marang Gusti. Supados sedaya rerangken manten tansah pinaringan katentreman lan keselamatan. Monggo kita aturi Bapak saha Ibu kang dados sepuh kagem masang BKTP wonten ing lawang griya. Minangka pratandha bilih dinten menika griya sampun siap nampi upacara siraman. 3 acara pamitan. Sesampunipun BKTP dipasang acara kita candak kanthi pamitan calon pengantin wanita dumateng Bapak lan Ibu. Mbak, monggo sowan dumateng Bapak Ibu aturaken sembah pangabekti saha panyuwunan pangestu minangka tanda bekti anak dumateng wong tuwa. Pengantin wanita jalan sowan diringi tembang lirih kidung pangesti. Pamit punika minangka pralambang bilih anak putri sampun siap nglempakaken laku anyar kanthi pangestu lan restu saka wong tuwa. Sekawan prosesi siraman. Sakmenika mlebet acara pokok inggih punika siraman calon pengantin wanita. Siraman punika tegesipun nyiram badan calon pengantin minangka lambang panyuwuning jiwa lan raga saderengipun mlebet urip bebrayan. Saderengipun siraman sumangga kita sami nyawisaken bokor isi banyu kembang setaman ugi kendi minangka wadah banyu pangresik. Siraman badhe kaping pisan dipun wiwiti dening Ibu lajeng Bapak serta dipun terusaken dening para sesepuh saha pinisepuh ingkang sampun kaparingi dawuh. Sumangga kita sami nyawisaken donga mugi kanthi siraman menika sing pengantin tansah resik lahir batin pinaringan berkah lan tansah sinarengan rahayu. Gangsal ganti busana lan sungkeman. Sesampingipun siraman pengantin wanita dipun gantos busana sindur juwiring sawise punika pengantin sowan sungkem dumateng Bapak Ibu minangka pralambang nyuwun pangestu lan pamit kanthi tulus. 6. Dodol dawet. Acara candhaipun dodol dawet biasanipun Ibu pengantin dados penjual lan Bapak dados tukang pecahe. Para tamu dipun ajak tumbas dawet kanthi kreweng menika pralambang dagangan sing laris, rejeki sing lancar lan panguripah bebrayan sing manis kaya rasa dawet. Monggo Ibu kagem dodol dawet lan Bapak kagem dados tukang pecahe. Para rawuh dipun aturi ngraosaken sesarengan. Iku panutup. Sampun ngantos mekaten runtutan upacara adat siraman sampun kita lampahi bebarengan. Mugi pengantin wanita pinaringan katresnan kasucening jiwa raga lan tansah pinaringan rahayu. Matur nuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa nyungkuyung lan rawuh ing upacara menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.